Hadirin wal hadirat yang berbahagia, baru saja prosesi wakil wali lan ing mriki kula langsung kemawon saudara M. Heri Siswanto. M itu apa, Mas? Muhammad. Nanti saya boleh menyebut Muhammad. Kalau M saya tidak tahu apa artinya. Kalau Muhammad insya Allah saya tahu. Muhammad ya. Oke. Muhammad Heri Siswanto, Anda mau menikah kepada saudari Mukarromah binti Madahlan. Anda mau memakai bahasa apa nanti, Mas? Bahasa Arab. Bisa dicoba? Bisa. Kata Pak Ustadz Sikit niku, nikah bisa dicoba, Mas. Tapi kalau nanti malam tidak bisa dicoba. Kalau nanti saya sudah bilang halan, berarti Anda kobil tuh. Halan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akhadan nikah wa harrama alaina syifa usika bitakwa Allah usawwijuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsakim bima'rufin aw tasrihim bi'ihsan. Waqala aidan waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha fin nisa'i fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Ya akhi Muhammad Heri Siswanto ibna Asyari almarhum hada zawajtuka wa ankahtuka mahdubataka mukarramah binta madahlan biwali abiha alladhi qad wakallani waliyuha fi tazwijika biha wa inkahika biha bil mahri salasatu malayin rubiyah halan qabiltu tazwijaha wa nikahaha li nafsi bidalik. Barakallahu li wa la baraka wa jama bainakum ma fil khair. Allahumma bifadlika ummana wa bilutfika khuffana waj'al hadha akda akda mubarakan maksuman. Allahumma alif bainahumma ulfatan wa kurna khusuman wa la taj'al bainahumma furqatan wa furna khusunda iman abadan. Allahumma antal maksudi ridhoka madlubi a'atina ridhoka wa mahabbatika wa ma'rifatika birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu salam dinil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini Senin 1 Mei 2023 saya Muhammad Heri Siswanto bin Bapak Asyari almarhum berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya yang bernama Mukarromah binti Bapak Madahlan dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut syariat Islam. Selanjutnya insya Allah saya menyetujui dan menandatangani isi sihah ta'liq yang tertulis di dalam kutipan akte buku nikah ini. Suami Muhammad Heri Siswanto.
Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rajal Jalani wal Ikram. Kang saged berlangsung kali wektal punika kanthi lancar lan kita dongaaken mugi-mugi yo kekalih temanten punika pinaringan sakinah mawaddah warahmah, amin Allahumma amin. Salajengipun inggih menika sambutan saking Sahibul Bait ingkang badhe dipun aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Ustaz Dai Nuri wekdal saha panggenan kita sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaihi wa harrama sifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fankihu ma taba lakum minan nisa al ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, an nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'd. Hadrotal mukaromin wal muhtaromin, poro alim, poro kiai, poro sesepuh, tokoh masyarakat desa Dororejo khususipun Dukuh Dorosempu RT 12 ingkang tansah kawula mulyakaken, dumateng keluarga besar Bapak Asy'ari almarhum Ibu Alimah soho sak pendherekipun ingkang tansah kawula mulyakaken, wabil khusus dumateng keluarga besar Bapak Madahlan Ibu Zikriyah ingkang berbahagia so ingkang kalau hormati, wabil khusus dumateng mempelai berdua nggih menika Muhammad Heri Siswanto kalian Kusumaning Ayu Imam Mukarromah ingkang berbahagia so ingkang kalau hormati. Hadirin sidang wali matul ursi rahimakumullah, ingkang sepindah monggo kita sareng-sareng rawasaken mana syukur kita datang Allah subhanahu wa ta'ala. Bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin, bilih wonten ing enjang menika kula panjenengan sami tasih dipun paringi nikmat ingkang luar biasa saking Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga kita saged sareng-sareng makempal wonten ing menika majelis. Mugi-mugi kekempalan kula panjenengan sami tansah binaringan barokah saha ridhonipun Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Salawat salam mugi kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunggalipun nabi ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun, syafaat fid dini wad dunya hatal akhirah, Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak sedherek-sedoyo ingkang dipunmulyakaken Allah subhanahu wa ta'ala, kepareng matur kawula minangkani talang aturipun saking keluarga besar Bapak Madahlan, aturaken ahlan wa sahlan bi hudurikum, sugeng rawuh dumateng panjenengan sedoyo
khususipun keluarga saking pengantin kakung. Alhamdulillah wonten ing enjang menika kula panjenengan sami saged sareng-sareng nderek menyaksikan upacara akdu nikah antawisipun sederek Muhammad Heri Siswanto kalian Imam Mukarromah ingkang nembe kemawon. Kita sareng-sareng menyahidi, menyaksikan alhamdulillah kanthi lancar wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika atas nama keluarga matur nembah nun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa dugini undangan kawula lan paring doa restu dumateng kawula. Khususipun kangge ndongaake anak kawula, mugi-mugi anak kawula ingkang nembe kemawon dipun akad nikahake mugia pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal alamin. Kejawi saking menika atas nama keluarga ugi nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun dumateng panjenengan sedaya khususipun keluarga saking pengantin kakung. Mbok bilih anggen kawula nyambut panjenengan sami duka penghormatan ingkang sanesipun ingkang kirang renaning penggalih saking arah menika Bapak Madahlan lumantar kawula saestu nyuwun gunge pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Dumateng para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kejawi saking menika doa restu saking keluarga saestu dipun suwun kanthi ikhlasipun penggalih. Sepindah malih mugi-mugi doa restu panjenengan sami kangge ndongaake putra putri kawula mugia dados pasangan suami istri, jodho lan bojo wiwit saking donya ngantos kaken-kaken dumugi menjang wonten akhirat. Allahumma amin ya robbal alamin. Engkang paling terakhir kawula keluarga besar Bapak Madahlan gandeng mudal sak menika tasih suasana sawal pramila saking menika atas nama keluarga ngaturaken ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin, mohon maaf lahir lan batin. Dumateng para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala kangge tanda walimatul ursi setunggal tiang setunggal cangkingan, mbok menawi wonten ingkang tangga ingkang dipun undang tapi mboten dugi monggo dipun betakake. Mekaten pamatur saking kawula minangkani mewakili saking keluarga dene doa samangke kawula sunake dumateng Bapak Ustadz Warjiin selaku kaur kesra. Saking kawula ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipun dugaake rumiyin daranipun wasalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina mtan halubil uqat wa tangfariju bil quraba tu kudu fil hawaij wa tunalu bil rawaib wa husnul khatimi wa istasqal wa mam bi karim wa ala ali wa sah fi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumilak. Allahumma gfir lana dhunubana warhamna li wali walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma gfir li sayyidina wa li sayyidina sayyidina wa li jaddina jaddina wa li azwajina wa li awlatina wa li man lahum kun alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat wa ya munazzilal barakat wa ya tawfi al baliyat wa ya safi al amrat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma alif lahumal arusaini kama alafta baina abina adam wa ummina hawa. Allahumma alif lahumal arusaini kama alafta sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadijatal kubra. Allahumma alif lahumal arusaini kama alafta sayyidina Ali wa Fatimah az-Zahra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir malik yaumid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa nad-dhalin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad.